Wanti nang putra-putra Pandhawa Raden karo Kacata Sena Maraja ingkang bebela kawan kilora Semar Putranaya ingkang sampe hijrah mapan wonten ing pertapan Wana Mandarasara begawan Resi Wisnu Jati biyantu kekiyatanipun Negara Ngastina Ratu Prabu Duryudana sampun sekongkel kelan Resi Danyang Durna ingkang dipun angen-angen dening Wisnu Jati supados Pandhawa tupes ngejang perang Baratayuda jaya binangun ungguling Ngastina kasoraning Pandhawa ngasta pusaka sabar nyawa badhe dipun tamaken dumateng putra-putra Pandhawa padha sananika Gatut Kakatara Jatasena kaprabawan dayaning pusaka sabernyawa Kantaka kentir kabeta dayaning sabernyawa Antasena Antaraja aja girang gumuyu ketaman sabar nyawa ra ambruk padha sanalika
jeruk podo sanariko. Pecah-pecah timbalan kakang begawan Wisono Jati Antasena Antarja Gatotkaca kaprabawan pusakaku sambernyawa yaitu kentir kontal luput katurenggane ketiba aning samudra dadi pangane iwak-iwak kang padha sanggrah aning samajaning samudra yen to tiba aning wana bebonotan dipangan dening sapto kewan galak mula sing kaya ngono yayi pendhita duna iku wis marep apa turuk durung marep senajan to Gatotkaca Antasena Antaraja wis tumekaning mati kaprabawan dayane aji sambar nyawa semare urip ya banjur pemanggi yayi pendhita Semar kudu dipateni yen to Semar dipateni iki Semar iki padhepokan Mandala Sura Batak tak obong geni kang mulyap-mulyap ta kowe. Yayi penemban Durna Semar ki kudu dipateni yen to Semar ki ora dipateni mengko bakal dadi slilite wong Astina iya ayo Semar Badranaya kowe kan pesanggrah hijrah aning mana Mandalasara minangka gawe pitnang para putra-putra ing Astina bakal obong bledhog Wisuna Jati ngobong pertapan wana Mandalasara Kilora Semar Badranaya kobong ngancik-ancik dahana kang mongko Semar Badranaya dewa-dewane Ismaya Semar Badranaya mboten tumekaning pati
samparane pun mancal dahono kabetut dayaning kukus ingkang mangulap-ulap minggah wonten ing kahyangan awang-awang kumitir sowan wonten ing sang yang pukulun Bathara Wenang. Kencang ngaris risang mawe gandrung risang mawe gandrung sabaran ukir moyek mayik Gatut Kaca tumekaning mati atau Seno tumekaning mati atau Rejo tumekaning mati Semar tumekaning mati matine Semar Badranaya iki wis jelas genah karo Ratu Ngamarta Prabu Punta Dewa. Awit Ratu Ngamarta Prabu Punta Dewa manjing mriku kucunge Semar Badranaya obong kenang dayaning Aji Sambernyawa. Yen kaya ngono Yayi Pendhita Drona iki wis bobong apa durung? Durung, durung bobong lah. Durung, durung bobong bae. Ya mbok kepriwe kok apa-apaku ki urung bombong, urung ayem, urung ayem. Lho kenang apa kok durung ayem? Barata Yudha Jaya Binangun ungguling ngastina kelawan Pandhawa. Pandhawa niku bondol-bondol teneng ngekasi kathah. Benggol-benggole Pandhawa menika tesi kathah. Banjur sapa? Anoman, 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 Anoman. Senajan to Semar minangka gunining Pandhawa tumekane mati, yen Anoman ora mati Baratayuda tetep ya bakal kalah Ngastina. Oh kaya ngono. Luwih dikit. Matine Anoman bakal tak akal-akal Pandhita Durna ngene lenggah aning buriku. Werkudara, mrene Werkudara. Awit genus karing bawana langking Werkudara murite pune yang apa kurwi sura jati ya piye Werkudara ki bakal merguru kelawan pun ingsun wisuna jati iya madhep lan mantep Werkudara anggone bakal ngecep ngelmune Bopo Begawan Wisuna Jati ibarata madu tak untal karo botol-botole sanggawe bagus ana tetembungan jer basuki iki apa biyo wong duwe kegayuhan iku ya kudu mawa pangorbanan Werkudara ayo jalukane Begawan Wisuna Jati bab perkara sing iya kowe yen bisa minangkani panyuwunku
nyuwun apa bapa Begawan Wisono Jati. Goletono lengo kang jeneng lengo rekomoyo sakendi putwe. Yen kowe bisa golet lengo rekomoyo sore masrake lengo rekomoyo kelawan pun bapa. Tak wejang sore. Yen esuk masrake lengo rekomoyo tak wejang esuk. Ayo mangaten. Iya. Sopo sing duwene lekong rekomoyo? Aku sing ngerti sing duwene lengo rekomoyo iku ora kecopo mung kakang aromat mangkato dina saiki aja nganti. Anoman mesti bakal tumeneng kaning pati. Bejo bejo. Kenging menapa Kakang Begawan Wisono Jati? Lho Kang Mangko Werkudara menika tesih nunggal. Bayu kalian Begawan Anoman. Lho, kowe iki dadi pendhita iki sing kudu waspada. Dadi pendhita iki aja bodho. Kudu sing pinter. Yen to Werkudara tak dawuh supaya golek rekomoyo, lengo rekomoyo. Lho Kang Mangko lengo rekomoyo ki sing duwe mung Anoman. Begawan Kapiwara mapan wonten ing pertapan Gunung Kendari Sodo. Lengo rekomoyo mapan wonten sak jroning kulit sak jabaning daging. Lho Kang Mangko wataking Werkudara kaya duwe kekarepan kuwi ora kena dibengkak. Luput katuranggane Anoman batal ditetel ragane sebab pil ngorek komoyo mapan nang jroning kulit sak jabaning daging tumekaning pati Anoman bakal. Ngawi gena sekaring bawana langgeng wis ngerti apa durung pejek kula sampun pitados ilmunipun Kakang Begawan Wisono Jati wis percaya karo ilmunipun Kakang inggih yen mengkono pendhita dulu iki wis marep wis bombong apa durung lah pejok lah dening wis dipateni iki pendopo wis padha mati kok urung bombong dereng. Senajan to Anoman menika pejah Semar pejah putra-putra Pandhawa pejah wonten ingkang dereng temekaning pati sapa Yayi Pendhita Kresna. Pandhawa menangka dongkar jaran suweh kretane supire ki napa Ndrawati yen to Pandhawa mati Kresnane durung mati. Luput. Barata Yudha Jaya Binangun iki bakal unggul ing Pandhawa. Sebab Kresna iku Nalendra titis sing Wisnu Binatara. Menawi boten dipun perjaya pati sandamel niku badhe kampuhanipun ngedapi-dapi. Lenggah aning mburiku guntur geni
Lah dalah mrene tak kandhani. Oh. Doka kiri-kiri geng nyolir Prabonto abang kawalahar mangwing mungsu abang kawalahar mangwing mungsu terus sing wanu bruko Bojling bojlinge para toko gelap gelip selanak lakune ning opo urup panemban Wisuna Jati lan panemban opo Kumbayana nimbali kang adi kula Kutut Guntur kene wonten wigatos menapa Guntur geni wonten dawuh sabda pangandika bapa begawan kowe merguru kelawan panjenengan ingsun kowe bakal tak ulak ning ana sarate sarate menika menapa ajengo melompat samudra jembar minggah gunung kang dhuwur kados napa kula menika sagah bapa pademban sarate kowe iki kudu bisa merjaya Nalendra Ndrawati jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna. Yen kowe teko ngadhep ring ngarsane pun bapa wis Wisuna Jati nggawa mustakaning Nata Ndrawati esuk nggawa mustaka tak wulang esuk nggawa sore tak wulang sore. Lah sedika dawuh. Aja salah penapa Nalendra Ndrawati iki ratu titiseng Wisnu Binatara. Ratu kang digdaya sekti mandraguna punjuling apa-apa ora baen-baen. Yen to kadigdayanmu guntur geni, ora bakal kasembadan merjaya pati kelawan Nata Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Lajeng seranane pun kades pundi, nyalin rupa ganti wujud. Kowe tak dandani dit kelawan Prabu Baladewa Ratu Mandura. Awit Prabu Baladewa ki kadange Werdana Tandrawati. Yen kowe wis dadi Prabu Baladewa jaluken kembang wijaya kasumpa. Minangka kanggo gampange merjaya Nata Ndrawati ngestuaken dawuh tak dandani. Mandura Prabu Baladewa wis orsan dadak ngenteni sesuk ngemben saiki uga njujuk maring negara Ndrawati akal pambuti dayamu supaya bisa bali apa sumblunge Kresna ngestuaken dawuh
Sumar mati, Anoman mati, Kresnane mati. Wis bombong, Bratayuda ki bakal badar. Badar ora dadi Bratayuda. Negara Ngastina dikukuhi dening putra Prabu Duryudana. Mula Pendhita Durna wis ayem, wis bombong apa durung? Durung lah, durung bombong. Lah dening durung bombong bae. Gandengan si Jogete mandan anta wong anurung bombong. Becek-becek. Lho sing dadi merekno Pendhita Durna Yayi Begawan Durna ki urung bombong jane ki kurang apa Pendhita Durna? Lah arep ngomong nyariku, arep ngomong nyariku. Senajan to Semar mati, Anoman mati, Kresna mati. Lah inyong apa ora dipikir, lah inyong. Becek-becek. Yayi Pendhita Durna iki duwe karepan apa? Padang gemblang wis tanpa musuh, Pandhawa tumpes temekaning pati kabeh. Lah senajan Pandhawa mati kabeh, ngirnyong ora dipikir nyong ya urung bombong. Durung bombong. Kula dereng bombong. Sing jenenge menungsa niku mboten namung ketunggan dunya beranda banda bandu sentana niku mboten. Butuhan jasmani menika mboten nyukupi kangge bahagia. Kula kepengin bahagia. Jaluk apa Yayi Pendhita? Kula mpun dangu mboten dolanan wong wadon. Ngerti piyambak, ngertos piyambak. Wis suwe ora nyanding wanita. Wis suwe ora nyanding wanita. Apa paning siki biyunge Aswatama lagi jalan obat. Alah, becek-becek. Oh, dadi Yayi Pendhita Durna ki kepengin wong wadon, kepengin wanita, kepengin wanita. He. Sapa wonge lah. Senajan umure Pendhita Durna wis meh suwidak. Iya, sih kepengin bahagia, sih kepengin bahagia. Alah, sih kepengin bahagia. Apa maning hawane adem, hawane adem. Alah, kaya kuwi ya. Cocok. Ayem pokoke nggih wis komplit. Donor icamu mecedela ya mari. Pokoke nggih ana si anak wis apa bae mari. Yen to Yayi Pendhita Durna ki ngersakake wanita wong wedon ngendi singkok demeni. Wanita ngendi singkok bakal tresnani Yayi Pendhita Durna. Wis gari milih pun kakang iki ora bakal kembo-kembo. Tak duduke lawang korine tak obrak-abrike ambene wong wedon sing kaget turu. Wis matur kelawan pun kakang. Wong wedon sing didemeni jane sapa wis. Apa arep sinden randha pager alang? Ala mboten lah wektu menang bonang penerus. Wis ora ana hubungane. Lah jan bojo. Matur sing genah Yayi Pendhita Durna. Bojo. Lole-lole belit degeduk monyor-monyor manuk perit kandil buntu temandan adem. Buntu temandan adem. Mandan adem. Orang nanalia wong wetun sing tak senengi kejapa. Kanastren. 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 Loh. Soko ngerti kukik. Kanistren iku bojone kakang Semar. TKT wis mati iki. Semar mati. Semar kobong pedepokan pertapan Mandala sono kobong. Semar to makane pati. Semar to makane pati. Upamane diliru wong wedon liyane sing prawan apa sing randha lho kok senenge wong sing wis duwe bojo. Kena sing kepenak kok bojo, bojo. Kepenak yang dirapel maring kanaster ngulon alah ngulon nah jan ojo ojo
upamane ngger nganggo mbayak warna abang. Nembe tekawis milih kisit. Pecuk-pecuk. Balung ora usah gandrung, ora usah gandrung. Ora usah lamar main ora. Lajan. Lajane ya kepengin nang. Wong denok wong deblem ayo mau ketiba sedeng bojone Semar. Pecuk-pecuk. Pun kakang krungune gemien pendhita dunuke senenge karo para srikandi lah ora para srikandi barang tejak meniku jobrah jobrah. Para srikandi kuwi tau tajak sepisan mlaku-mlaku wong anu mingguan ujarku ya maring WPK ujarku. Ala malah pasti ora dijaluki. Angger kur maring warung sih ora sepira malah njaluk maring Indomaret kok. Ngerampok gawe duit 3 juta entong. Pun wis para srikandi ora teko. Aku ki lagi kepengin bojone Semar Kanistret. Wonge wis ngelemba manah manutan tur pinter, tur ngelesak, ngelesak. Lesang, ngelesak. Kanistren, Kanistren. Bojo ora kuat, bojo, bojo. Nyuwun tulung kakang pegaman Wisana Jati kula kados pundi taranipun panjenengan menika pendhita kang ampuh senajan tong astina makmur jibar jibur menawi kula boten daup kalian kanastren bojone Semar kula menika dereng marang kula menika boten bahagia menawi boten nyanding kanastren ya yen kaya ngono yayi pendhita Durna kowe iki tak dandani membo warna dadi Semar lah. Apa bisa aku menulis manut baik karupun kakang kowe membo warno dadi Semar merpeki kelawan kanastren lukang moko kanastren siki lagi kebul kelawan Petruk kelawan Molo Garing lungane Semar Badranaya iki ora pamit karo kanastren mulo kowe iki tak dandani dadi Semar moko melebu maring taman kaputrene kanastren mongso bodhok polah akal pambuti dayane Yayi Pendhita Durna supaya bisa nggawa kanastren pojok matur suwun matur tak dandani re kemarin dadi Semar lah wis awake lemu lisu sepating plekotok tuh jariku kayaknya bojo bojo apa kutangnya sesek apa ya aja dadi wong lemu kayak kaya pager alang jan ora kuat iki jujuku mring padepokan karang gumenggeng gowo bali mring astina kanister ngestakake dawuh awi-awi geno sekarang mastu bawor langit iya aku muti doyo bianto kelawan ratu ngastino prabu duridono
Pendhita Duna Guntur Geni Werkudara tak enteni mring negara Ngastina bakal tak rembug tupesing Pandhawa. Sing tupa kang kumelun kening kentia sangat pekik Jaran ko
jagat Dewa Asisa ning abatoryo jagat Karamudita. Sawise aku kaporo tebih anggone jengkar saking pertapan Gunung Kendari Sodo. Telung dino kapengker Begawan Anoman iku ora mulang para cantrik jejanggan manguyuyu. Dasar iki lagi duwe penggalih. Penggalih kang ora kepenak. Ya iki krungu bakul sinambiwara. Kabar kang wis sumebar makantar-kantar kondang mangonang-onang ing Mancaprojo nganti tumeku ning pertapan Gunung Kendali Sodo. Ya panjenengan ingsun pun Anoman. Yaiku jere yento kakang Semar Badraraya iki lagi lunga saka ing padukuan Karang Gumenggeng. Anak-anake ora ana sing dipamiti, kawulane sa padukuan Karang Gumenggeng iki ora ana sing dipamiti dening kakang Semar. Mesanggrah hijrah ning pertapan Wana Mandalasara. Krungu kabar yento pepunden-pepunden Dawa para bendoro-bendoro ing amarta ora ana sing padha dipamiti dening Kakang Semar. Lho Kang Mangka, Anoman iki duwe balus budi kelawan Kakang Semar. Ya kuwi nalikane ana sejarah babade Ramayana. Perang gedhe-gedhean negara Pancawati kelawan Ngalengka diraja. Secara singkat pendeke ya to Begawan Anoman iki Senopati Agung ning negara Pancawati supaya bedah praja Ngalengka diraja. Awit iki Prabu Rahwana raja kang boyong Dewi Sintuk garwane Prabu Rama Wijaya duk nalika warsa kang auri. Anoman bisa kasembadan bedah negara Ngalengka diraja bendung samudra. Ya kaya ngono perjuangane Kakang Semar sak anak-anake Bawor Petruk lawan Ologaring. Mula sing kaya ngono Anoman kuwi dutang budi kelawan Kakang Semar. Ana kedadean sing kaya ngene kuwi iki bakal goleti ana ngendi sing jenenge Kakang Semar saiki manggone hijrah ning Wana Mandalasara. Yen krungu pakabaran yen to akeh sambe kala panggih kutuk kang gawe pepalang. Yaiku negara Ngastur iki lagi kadunungan sifat angkara murka dasare iki ana pendeta anyar. Lho Kang Mangka. Yen to krungu Werkudara iki lagi mundi merguruh kalawan begawan anyar sing mapan ana ning negara Ngastur. Iya. Ngebun pun pawanti kaya ngopo yen to pawanti kowe sing bener aku bakal mbelani karo Kakang Semar. Rawe-rawe atas malang-malang putung kang bakal gawe cidro karo Kakang Semar. Begawan Anoman ngobluk-ngobluk kadya tugu Sinurakarta. Anggenipun ngudharaos menika bakal ngupadi Semar Badraraya anggenipun mapan wonten ing Wana Mandalasara. Katuku wonten angin. Agengipun angin menika mawi gandha harum. Boten pangling Raden Anoman ya Begawan Mayangara. Maruta kang gondarup iku lakune Werkudara kanggo Aji Jaya Sengara. Wah, Kakang Anoman. Aku sejago. Aduh, kaya suarane Yayi Werkudara iki. Aduh, Dimas Werkudara. Dimas Werkudara.
Anoman Manuk Pateng sampun Prateng Witeng Naga Sari sinambi kekidungan mulap mangandhap katon katingal nyawang wanudya kuru boyo aking kaya Dimas Werkudara kadangipun kakang kang sowan ngadhep ing ngarsepun kakang Anoman Dimas Werkudara padha slamet kakang Dimas wah kakang Anoman kakang Anoman ki ngerti karo pasuryane Werkudara yen to pasuryane wis abang mangar-mangar mertondo Werkudara ki lagi nesu urusan dadak takon keselamatan urusan dadak ngaturake pangabekti lho iya adi pun kakang wis ngerti kelawan sipating Yayi Werkudara iya yen ora kersa tak takoni kawilujengan kuwi ya ora apa-apa Dimas Werkudara lho banjur kringet mari wiri-wiri napas mlebu tutul kita gunung boyo tau janur gunung adingaren damar sasih lho kene pari bagawe apa jujuk mering pertapan Kendali Soto senajan pun kakang iki wis ora mapan ing gunung Kendali Soto iki wis ana ing tapel watesing sak ereng-ereng ing gunung Kendali Soto ana mari gawe apa Bratasena kakang ana meneh sing aku karo Werkudara dulur tunggal bayu apa ora lho kok matur sing kaya mengkono arep tau nono Widunono tekan jaman apa ya pun kakang kelawan si adik nunggal bayu podo-podo siswane Bathara Pukulun Bathara Bayu niki pun kakang iki duwe bayu pitu Yayi Bratasena iki duwe bayu wolu bayu niki si akeh si adi Werkudara iya ora ngerembuk baper karo bayu ning ngerembuk baper kaya kerukunan nalikane merguru bareng kakang Anoman kelawan Bratasena wis nganake prasetyo prasetyane itu merpati Werkudara Werkudara karo kakang Anoman kudu bisa tulung tilunung endi sing lagi butuhake endi sing lagi sengsara sing lagi kepenak kuwi kudu bisa nulungi sing sengsara yen to kakang Anoman sing kepenak Werkudara sengsaya kakang Anoman sing nulungi karo Werkudara iya Werkudara sing kepenak kakang Anoman sengsara Werkudara nulungi karo kakang Anoman yen to kaya ngono bener kang dadi kandhapmu Dimas Werkudara lho si adi matur sing kaya ngono jane iki ana parigawe apa di aku ki njaluk tulung aku lagi merguru kelawan begawan Wisnu Jati begawan sing mapan orang negara Ngastina banjur aku bakal diwulang ning kutuk ana seranane Werkudara bakal diwulang ning begawan Wisnu Jati ana seranane seranane ngopo di seranane lengo Rekamaya ora ana loro telu lengo Rekamaya sing duwe niki mung kakang Anoman kula kakang Anoman tulung ana Werkudara dina saiki lengore kumaya tak jaluk yen to ora maringake lengore kumaya bakal tak dodet aduh Yayi Werkudara sabar Yayi sabar di sabar di sono ora bakal sabeh ning ngene mahanati dadi sabar Dimas Werkudara sabar Dimas lu sabar kepriye kaya ngene aja kok terusno anggone merguru kelawan begawan Wisnu Jati lho kang mongko Yayi Werkudara lah wis ngerti pun kakang bener duweni lengo kang aran lengo Rekamaya ning lengo Rekamaya iki wis melengket kelawan awake Anoman mapan ning sak jero ning kulit sak jabaning daging lho yen lengo Rekamaya di
suwun dening Yayi Werkudara. Yayi Werkudara iki padha bae merjaya patine Anoman. Sabar Yayi Werkudara. Sing loro-loro ayo diparingake kawan Werkudara ora lenge mereka moyo yen ora diparingake ta rada paripakso Anoman yen bakal nulung karo Werkudara aku ora bakal maringake lengo reka moyo kelawan Yayi Werkudara. Aduh, Dimas Werkudara, Dimas. Eling ge sabar ya. Kaya mengkono sifatmu Bratasena. Kaya dudu satriyaning kusumur besing madu titising miji luhur. Lho kaya dudu putrane Prabu Pandhu kowe Bratasena iya. Yen kaya ngene aku ki bakal njaluk tulungan maring sapa? Arep tanding Bandayuda sedina, telung dina, patang dina ora bakal menang kok Anoman tanding karo Werkudara. Aduh, sing nulungi aku ki sapa ki? Anoman, iso gini kang teko Anoman. Waduh, anakku iso gini. Aduh. Jalmo Ratu ai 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 ayo Jalmo Ratu Pujangga kang garwe kitab aku ai ai ayo sanes saking negeri monco duing
ngono caritane. Masjid Demak kawitan wau sesane ngabatur jagat karo mudito. Aku ki lagi ngudu rasa. Lho ki wis gini anakku lanang ki kang teko merpeki kelawan wong begawan. Wanoman, Wanoman ki ora sambadak cerita karo wis gini. Lho ya bener yen to wis gini ki ngerti sak durunge winarah. Dewa-dewaning pinutup bisa maca kahanan. Lahir bisa maca kahanan batin. Ya Wanoman, saiki ngene. Wanoman ki lagi dialapuli dening Wawerkudara jalaran. Wawerkudara ki lagi merguru kelawan Eyang Wisnujati. Kang mongko begawan Wisnujati ki begawan kang dadi pamembawarna. Niyo dadiane sapa? Oh, dadi kaya mengkono. Morak-marik para punden-punden pendowo ana lalakon sing kaya ngene Wanoman siki akal pambuti dayane tak kandhani Wanoman lengore kumaya paringake kelawan Wawerkudara. Lho nalarmu kepriye yen to lengore kumaya tak paringake kang mongko lengore kumaya wis manunggal kelawan ragane Anoman. Yo wis ngene iki wis mangerteni po. Seki Wanoman iki tak lebokake maring Kendhaga Wasiat. Purwa bakal dilebokake maring Kendhaga Wasiat manut bae Wanoman karo wis ngene. Mengko Kendhaga ki bakal tak aturake kelawan Wawerkudara. Yen to isine Kendhaga kuwi mau lenga rekamaya. Lah mengko yen sawise Purwa mlebu nang sajroning Kendhaga digawa dening Yayi Werkudara. Dijujukake mring negara Ngastina sowan marang begawan Wisnujati. Lho nang kono iku kepri Wanoman ki ngamuk sawise Kendhaga dibuka isine Wanoman. Wanoman ki ngamuk ning negara Ngastina. Aja kuwatir wiso gini ki bakal nuturi tindake Wanoman mlebu ning sak jroning Kendhaga digawa dening Wawerkudara manut bae Wanoman karo wiso gini. Waduh, yo, wisok gini aku manut karo kowe wisok gini. Buake mring Kendhaga iki bakal tak paringake kelawan Wawerkudara isine lengore kamaya. Lho kang mongko wisa geni iki kudu ganti wujud. Yen to wujude wisa geni kaya ngene mokal yen to Wawerkudara bisa nampa Kendhaga kang isi lengore kamaya. Wanoman sawetara ragamu tak silih wisa geni membo warna dadi Anoman. Jadi nyilih ragamu sama toro wae yo Wanoman.
sukmo. Sinuk moyo wina yui ngasepi sumimpen telenging kalepu. Sumimpen telenging kalepu pambu ganing warono. Dimas Werkudara iki kendhaga kang isine lenga rekamaya. Mula arepa digawa apapun kakang kelawan si Adi kuwi sedulur kadang nunggal bayu. Arepa tega warase ora tega karo larane, tega larane ora tega karo patine, Yayi. Senajan to tega karo patine ora tega karo sing ditinggalake. Mula iki kendhaga tamanan isine lenga rekamaya muni kanggo srana. Yayi Werkudara bisa ketompo merguru karo Wisnu Jati tatampanane. Ana lelakon sing kaya mangkene. Aku bakal nemoni Gareng Petruk kelawan si Bawor. Awit Bawor melu karo Wong Semar. Ning pertapan ana Mandarasara. Ning saiki wis bali. Bawor, Gareng lan Petruk. Aja kaget. Wis ngene kang teko lho, Bawor.